Durna. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh. Kakang Diwadi ngawangga sampun jengkar. Lah nggih. Menika langkung prayogipun bapa nderek bingah. Kula aturi muji dhateng panguwasaning dewa mugi-mugi sageta kasembadan sedya kula. Nun inggih ngesaken dawuh. Paman Sengkuni. Kula non. Wonten pangandika ingkang dawuh. Mupawa para kadang sata Kurawa kinen padha miranti ngombyogi jengkare Kakang Diwadi ngawangga. Nun inggih ngestuhaken dawuh. Kepareng amit madal pasilan. Yai Kartomarma, kula wonten pangandika ingkang dawuh, Kuwu Prabu. Budal kang gantung siba pun Kakang jengkar ngetatun Yai. Purna gatining carita Samnotarsa kundur angedhaton jlok saking dampar kencana kinapit dambaran gading kadhereken sangyaning promenjet manggung ketanggung Japa paloro-loro ingkang sami ngampilu pecaran keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata mun katinon saking Mandrawa kaya mamblabak candrane.
Dhisik ya ana ya. Ya, Mak. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Dene bengi iki awake dhewe wis kepareng sowan. Sowan ana ing Beji Pathuk. Iya. Iki mau ket mawan iki aku wis tekan kene. Ning ora ning kene. Ning nunut omahe wong. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Iki acarane ngerti ra? Acarane apa, Mak? Iki acara rasulan. Rasulan. Heeh. Ning daerah lantai 2 iki rasulan. Kono wis medun ning lantai 1 numpak lift. Wis ana sing merti desa, merti dusun. Ya ngono, Mak. Heeh. Kaya ngono. Ayo melu apa jenenge? Raketang setitik. Raketang apa? Ya dedonga setitik dienggo para warga. Sik mapan wonten ing Beji. Ya, Mak. Lah ya muga-muga lengkarang ya kepiye ya? Awak dhewe iki wayangan ya kaya ngene iki sih. Tahap pembelajaran aku njaluk naskah kok naskah sing dinae sing ra tau tak nggo. Sing kata-kata ini rada asing iki lho. Bingung. Ya ora apa-apa, Mak. Besok dibalekke wae naskahe. Kayak dijaluk bali meneh rokoke. Aduh, ya aja wis rasa. Lah sing gaweke naskah iki mung wong siji kok sing njaluk rokok wong loro. Sopo, Mak? Ayo biasane. Pengguna gendam. Iya. Wis dadi watak. Iya, ora apa-apa, Mak. Penglaris. Bismillah. Pesugihan. Iya. Derek dedonga. Mugi-mugi para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Beji Pathuk menika kaparingan sehat, kaparingan sukses, lancar rezekinipun. Mugi-mugi tansah kompak, gotong guyub rukun kuwi sing penting. Iya, Mak. Kowe arep ndonga ora, Mak? Aku wis bareng kowe, Mak, mau, Mak. Saiki ben awake dhewe iki ora mumet di kancani bengi iki karo bintang tamu. Bintang tamu di sapa, Mak? Bintang tamune inggih menika Mbah Mur. Mbah Mur sapa? Mbah Mur Baut. Mbah Mur Bang. Karo Mbak Niken Seledri. Sapa, Mak? Niken Seledri. Utu. Iki Mbak Niken Sarintem. Iki nek le munggah suwe ngene iki mesti Mbak Niken lagi nganu nyopoti baut iki. Rada niyeng ketoke pisan. Wis karo di sepoti mengko rak pedungul ngono kuwi. Iya, Mak. Sepote apa? Wis manut kanca-kanca. Nderek kanca-kanca warga laras. Monggo sepotipun. Hey
obat-obatan. Lah kok obat-obatan? Farmasi. Reformasi. Farmasi nggon obat-obatan. Reformasi mriki. Kepanggih malih kalian Mas Gade. Pripun, Mbak? Mas Dalang. Kula Pripun? mboten mesti, Mas. Mboten mesti. Kok mboten Sami mesti, kula piye? nggih mboten mesti kok. Lah, Kok mboten mesti Mbah piye? Baut kabari pripun? Mboten mesti. Kadang sae, kadang boten. Ya bismillah hari ini diberi. Untuk hari ini sehat. Nah, Sami. ngoten lho. Besok tidak menjanjikan. Ya, sama. Nah, sama. Ya. Sing Orang disuwun ngerti ki ya muga diparingi sehat bagas waras. Amin. Ngoten lho. Nggih, iku kula Mas suwun. Dalang Nggih. pripun kabare? Sehat. Sehat Alhamdulillah. alhamdulillah. Wingi bengi mambengi terus sak niki lho. Iki obate napa lho kok jenengan bojo kula ki agi Lah kleru obat kok aku. mboten maksud iki. Aku ngedur tulung bengi tak rondak. Dua pengku rondap ya brodol. Maksud iki kan masih muda. Iya. Terus dur-duran pirang-pirang bengi. Belum kerasa. Aku biyen nom-nomane yo ngedur. Terus? Saiki telung bengi, opnam rong bengi. Faktor U. Faktor U ki apa? Unggat unggut. Nggih, luar Sehat biasa, selalu, Mas sehat Gading. selalu Mas Sukses. Gading. Amin. Pokoknya kathah sanget sobat ngebiar ingkang Nggih, ndongaaken ndongaaken. sedaya alhamdulillah Lancar, pinanggih sukses. terus Nggih. delalah ya ketemu terus Nggih, paribasan alhamdulillah. nek awake dhewe ki nderek Mas Gading ki ya wis kaya nek Batih nyeluk dhewe? batih dhewe. Wah, ora aku. Lah kok ora kepiye to? Tetep hitungan aku. Kanggo gur butah batih ngono ku tetep zong suwe-suwe iki. Pokoke nek lagi ngene iki ora batih pokoke. Ya hitungan. Hitungan. Nah, Kalih- bar niki batih, bar niki. Kalih Pak Lurah ki ya bola-bali timbali rene ki ya hitungan. Wah, kayak Pak Lurah kagungan jabatan aku ora kok arep batih kepiye tetep hitungan Pak Lurah iki pokoke. Matur sembah nuwun wonten ing desa Mas Gunji. Gading, Mas Kaping-kaping pun Dalang. timbali, alhamdulillah niki Alhamdulillah, tasih aku lek- bersaken. Nggih. Wis weruh poster lho. Mbah Baut. Wah. Pembara. Semangat. Semangat. Nggih. Lek jane kula mboten semangat. Karep kula niku postere ming kula kalih Mas Gading mawon. Dadi niki Ah, mboten nggih. sah. Cara enten Maksudnya nggih. kula niku semangat le ngobong poster niku lho. Soale enten Mbah Baut. Semangat le ngobong poster. Matur nuwun. Sami-sami. Sah. Ngen-ngen kula nggih ngeten kajeng kula obong ngen poster niku. Semangat kita kira semangat berkah malah ngobong poster. Ingkang baken ngestakaken dawuh Mas Dalang. Sowan mriki kula kalian bojo kula Baut alhamdulillah makaping-kaping Makaping-kaping pun ditimbali timbali. mriki warga Jane nek masyarakat timbali Beji. ping kalih niku kula mboten ditimbali le bojo kula tetep mriki. Lah mergane Jemput bola. nggih, Bapak Ibu. jare jenengan wingi ya wis jadilan. Aku ning kono kuwi. Jadilan? Aku bareng jam 5 punjul langsung bali. Mergane Wedi nek kesurupan. kok sik bareng jam 5 punjul. Langsung pamit aku. Mergane Lah aku nek aku jek melu jadil nek kesurupan. Oh, nek jam 5:30 6 kurang kuwi ora mungkin kesurupan. mergane Urung surup lho kuwi, aku pamit aku. kesurupan ki ora teges wayahe gek arep maghrib surup ngono ki ora. Lah ngapa? Kesurupan ki tegese kelebon. Oh nek kelebon men sak ayah-ayah saged Pak niku. Niku. Ming kantun pintune niku siap napa mboten niku. Ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Paring Dalang. panglipur. Nggih. Alhamdulillah. Ya wau nggih ajeng minggah panggung pun disangoni Pak Wardoyo. Pak Wardoyo. Tak dilekno ngendi? Gono mau. Lho. Alhamdulillah. Nggih. Iki mau ngendi ya Pak? 100.000 pun ora gayeng bali 80. Kok sik 100.000? Nek ora gayeng. bali 80. Lah sing 20? Ya awake dhewe nyepuluh ora apa-apa. Sak oleh rezeki iki ora kudu akeh, sing penting berkah aku. Ning nek ora akeh terus-terusan jalan berkah kuwi kepiye aku. Menika wonten saking Pak Wardoyo Nggih, Mas Dalang. nggih. Purbawaseso kan Mas Dalang. Dalang. Nah, nggih. Awake dhewe seksi humas dados pun Seksi Mas. laporaken. Wonten mriki Pak Nggih, Wardoyo nggih. ingkang Nggih. ngersakaken. Nggih. Nggih. Nggih wonten lagu napa? lagune napa kuwi jenengan ki mau? Yo, Ditekoni, anu, Pak. Eh, Lah kancaku blantik kaya dadi Pak Wardoyo ki an sing penting gunyak. oh sing penting Syukur guna. nganggo jatil ini 100 nganggo jatil ki menyane tok pe 70 ya ya. 100.000 jatil ki entuk apa? Nggih, Mas Dalang Nggih. ingkang baken ngaturaken sugeng rawuh ugi kula nuwun sowan malih Pak Lurah. Nggih. Alhamdulillah Matur nuwun. Pak niki. Lurah pun nganu nggih Mbah wong Salwangsun mriki nggih
tahun wingi nggih awake dhewe ya, Mbah. Pindho. Kok pindho? Sepisan tanggapan ping pindho awake dhewe nggo proposal. Dadi kan Proposal pengajian. Nggih. Ugi mbok bilih pun tenggani Pak Penewu. Pak Penewu niki Ugi. Pak Baryono. Nggih. Iki nyun sewu jujur lho. Pak Baryono niki niku kakak kelas saya di SMP. Tenane. Iya. Lho. Pak Penewu menika Nggih. kakak kelasnya Ya, Mbah Baut. di SMP. Lah kok malah tuan jenengan? Wah, kula memang saya bikin tua. Mergane. Lah estu lho, Pak. Letekon ora ngono kuwi menyinggung perasaan. Ning estu lho. Lha wong Estu jenenge lho. wis beda nasib kok Pak Baryono dadi Penewu ge aku dadi mari mati kok dadi peluak. Pelawak kok keluar. Mbok bilih ugi wau Pak Lurah catur, Pak Lurah Pathuk ugi nggih ambak niki. Alhamdulillah. Mirsani wonten mriki menika Pak Lurah, Pak Lurah Pathuk, Pak Lurah. Nah, biasanipun Nggih. Pak Lurah Pathuk lajeng sandingipun Pak Lurah Lho ngendi? sandinge Pak Lurah Pathuk menika. Pak Iya, Lurah pokoknya Pak Pathuk, Lurah, Pak Pak Lurah Lurah. Klanggeran, Nggih, Pak Lurah Klanggeran. sedaya mawon Sedaya. ingkang rawuh. Nggih. Jajaran kepolisian, Babinsa, Babin Kamtipmas. Ya. Mbok bilih wonten Pak Dewan mugi Bu Dewan ingkang rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Ngaten nggih Mas. Ugi Dalang. wonten sasmita mangke Pak Nggih. Penewu. Pak Penewu. Nggih. Pak Baryono menika mangke pikantuk mandat saking para lurah. Kedah minggah panggung. Alhamdulillah. Iki mandat saking para Bapak Lurah, Bapak Lurah. Oh Nggih, ngaten. mangke Pak Penewu minggah panggung. Siap sendika. Sak menika? Derek. Iya, sak Oh, menika. sak menika Monggo. monggo. Oh, sak menika, Pak monggo, Penewu, Pak Penewu. monggo. Loh, Penewu iki. Monggo Pak. Kula niku namung ajudan panjenengan tengah. Monggo Pak mriki Pak amit sewu Pak. Ampun cedak-cedak bojo kula. Kowe Iku ku rada umpama nganu. cedak kono ya gur dadi pembantu nek bugek panu aku malah tak sengkake dadi Aja ngono istri kuwi kok. to nggih. Alhamdulillah Pak Penewu nyuwun pangapunten. Kabaripun dos pundi sehat? Sae. Alhamdulillah. Ngene iki lho piyayine. Iya, Pak Penewu Mosok niku memang jenengan kakak kelas e? anu Pak Penewu sik kakak kelas saya. Oh ngoten. Ya, saya adik kelas. Rada jeje. Nggih, ya beda nasib, piyayi pinter biasa. Sing kakak kelas yang pundi-pundi kan. Kadose niki. Oh gitu. Nggih. Niki ketoke Pak kok jenengan ki yo malah tuwon jenengan. Napa melih nek dibuka blangkone niku. Oh amit. Oh, nggih. Ngendikane Pak Penewu kan buka blangkone. Nyun. Wah, nggih. Waduh, kula mboten wani niki. Mboten wantun, Pak. Piyayi pinter ki sing entek kene. Nggih. Ning nek piyayi mumet sing entek kene iki. Takoni nek hawane panas uripku. Gelare dhewe-dhewe niki Pak bojo Penewu kula. niku memang dari SMP sudah bertalenta. Alhamdulillah. Beliau memang pintar, Cerdas. Terus bergaul sama teman-teman luar biasa. Humble ngaten. Yang lebih satu, yang Prik- satu ini. Napa? Beliau adalah idola para wanita. Oh. Nggih, sama saya. Ning kula pun apal. Nek ngalem ngoten niku mesti njaluk sangu. Saking ngapale kula kali Mbah Bon niku. Nek mangke sing nyangoni Pak Lurah Pathuk. Waduh. Ini kok Padahal wau Pak pun sambat ora sangu. Yun pangapunten Pak Lurah menika mandat saking Pak Penewu. Ampun ngantos badal mandat saking Pak Penewu. Ampun ngoten niku lho, nganggur kepanggih ya sak ngono kae kok, Nggih. Monggo Pak Penewu. Sirah. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Bocange nggih. Lan sugeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing Beji sak Kukuban nggih. Mbok bilih nembe sepindah menika wonten Bapak Ibu ingkang nembe pinanggih kalian kula Bapak Ibu nggih. Nepangaken kula dinawuhan dening Bupati Gunung Kidul Ibu Indah Subukti Kuntani Rangsih kangge ngayahi jiban minangka Panewu wonten ing Kapanewon Pathuk menika wiwit wulan Oktober 2000 selangkung nggih pramila nyuwun
Panyengkuyungipun nyuwun donga pangestu mugi-mugi anggen kula ngayahi jejiban wonten ing Kapanewon Pathuk menika pingkantuka kelantaran nggih. Lan masyarakat wonten ing Kapanewon Pathuk umumipun Kelurahan Beji khususipun gesang kanthi ayom-ayom tata titi tetrem gemari palojina. Amin. Nggih. Lan iki jane kula dites karo Pak Lurah. Dos pundi, Pak? Nek nganti Pak Panewu ora wani rimbukan, sesuk kon pindah saka Pathuk. Nah, nggih. Lah kula trima sak iso-isone munggah panggung. Lah, nggih, Jane Pak. kula ora iso nyanyi. Nggih. Nggih saged Saged mawon. mawon. Menapa, Pak? Badhe Kula ajeng jajal kalih Wah ampun Mbak. Lah, jajal sing pundi? Agnes. Oh, Mbak Agnes. Nggih. kula ki mbiyen duwe nomor WA-ne kok ilang ya, Pak. Lah dalah. Kira tenan to. Kriteria yang nomor 3. Oh. Napa diblokir napa pripun nggih? Oh, tasih. Oh, Nggih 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 nggih. Mbak Monggo, Agnes, Mbak Agnes. monggo niki pun kersakaken badhe pun jajal kalian Pak Panewu. Pak, berarti Panewu kena jajal. Jane Aku Pak jajal pisan pe dadi masalah gedean. Jane Pak Penewu mauke arep milih aku duet. Ning Terus? aku ngerti jenengan mau astane ngene to karo Pak Penewu. Tegese ampun ngoten to. Ora aku ngene iki arep nari kok ngene iki mau iki. Monggo Mbak Agnes. Monggo Mbak Agnes. Mbak Agnes, ya. Nggih. Pripun kabaripun Bapak? Sae. Salim Agnes. mriyeh, Pak. Oh. Niki ya modus niki. Rodis pripun? Mboten lho, Pak. Lah kula kan saestu Nggih. dangu mboten chattingan ngoten lho, Pak. Siap. Tapi niki tesih WA-ne Oh, Bapak nggih. tesih. Mengke kula pe ngoten nggih, Pak. Nggih. WA-ne Bapak Nggih. tesih mlebet mriku wingi niku. Nggih. WA-ne Wek kula. maksudnya nomor. Nggih, WA jenengan tesih mlebet. WA aku sik di Maksudnya nomor telepon. Nomor Iya, telepon. WA kuwi lho, Nggih. WhatsApp maksudnya WhatsApp. Ya. Nggih, Nggih, ngeten Mbak pripun, Anes. Bapak? Wonten Niki dawuh, nggih. request saking lurah-lurah kula sing nakal-nakal niki. Waduh kok Sing dokulino sesideman. eh Ning Pak Lurah nek Pak Niwune mboten. Niku Ampun to, ampun. Spesial nggih para lurah niki sesideman. Niku sesideman niku ndelik, asline ora ndelik tumindak ala ora. Ning? Ndelik sapa warga, delok kahanane warga, Nah. ben ora konangan karo warga masyarakat. 200 Pak, ngeten niku iki nyelametke kahanan niku 200 Pak. Jadi memantau dalam Nah. kebaikan. Kalih 200 Pak, menyelamatkan keadaan itu 200 Pak. Monggo pun Bawane Bapak. gentenan mawon nggih. Oh, nggih. nggih. Ampun Pak, ampun mengke Pak, mengke mawon nek pun anu. Ora. Kok terus Kacu purun nggo. Oh Mbak Agnes ki lho nganu lho. lah ya ora lah ya aku kan kaya piye to sapu tangan kok ya dikira ngopo. ya ora penak to ya wong rung apa-apa kok terus wis ngene iki lho. Kono ora penak ben ditampani sing penak, bojoku ki penakan iki. Nampani wis. Langlung. Bapak Rian mbok menawi napa Siap. kula Rian Pak? Nggih ndelok kekuatan ajeng Bapak Rian apa Ibu Rian Maksud monggo. iki bawa lho Pak Iya lho, Ajo. iya. Godane kaya dhewe iki nang kene nyisih. Hup. Nek bareng ra iso Mbak Bo. Wah angel antren men ra iso petruk kok, aja meneh kuwi. Kuwi ngarep takjak bareng sida kalah aku itu. Diem. Apa to? Nggih ora teko. Apa to iki? Monggo Pak, mungkin ndak ganggu kula ten mriki mawon. Wiwitane Tepuk tangan. Sing bawa Pak Ampun, Mbah. Penewu. Mboten Pak ngeten mawon. Lah, kula pun wiwit. Bagi kerja, bagi tugas sing bawa Pak Penewu. Nah, sing gandrung videone klip kula kalih bojo kula bawa. Nah, Aku klip Cocok. klip staples kae. klip ki video klip lho Oh maksudnya. tak kira aku dadi staples. Penari latare awake dhewe. Wah mau aku. Lah ngopo? Wingi latarku blek telek pitik kok ora. Penari latar ki koreo lho, koreo. Koreo dipangan ponakku mau wisan. Kae oreo. Monggo Pak. Andere sang peke Awal mula ikut pekek. peke napa pekok Tesih alit Pak. Niki Pak, Nek niki. niki pekok Pak. Iki pekok Pak. priyo Ngopo ngono bagus ki? Matur nuwun Pak. Ngopo ngono ki? Rio bagus ngemati aku kok.
Sing bagus niku Pak Lurah Beji. Nah. Nggih mboten Bapak Ibu. Nggih, luar biasa. Bagus dhewe sakniki Pak Lurah Beji. Alhamdulillah. Pak. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ganti Mbak Agnes Hati. ya. Benar. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang sangking wukir. Pripun Pak Penewu? Jos Kok lene nyawang kula kalih mesa-mesum niku lho. Iki Lah kan lagi menghayati, menghayati terus lagu. diperhitungkan. Ngene iki piro ya wangune. Lagi ngono. Ha. niki wau ibune kula akali. Lah pripun, Pak? Jane ajeng melu ning aku mau tekan bengi lho Bu ngoten niku. Oh, Ora usah melu wae Pak. Nggih, nggih. Nggih ora melu Ibu sakniki. mboten nderek niki. Aman. Demi kesehatan Ibu kesane sare sore. Neng kabose kok streaming nggih Pak Ibu nggih? Yang neng paketane, paketane ora. Oh, Aman. dipateni, wifi-ne dipateni. Oh, sare. Mengke kula tak telepon Ibu. Oh nganu Pak, lirike baut kurang permono ngoten. Wis mangsane. Lirike lho Pak. Swara kurang premono ning wasesa Aduh cengkoke Pak Nggih, Penewu. Pak Penewu. Nengkok barang nggih. Ya, ini barang Angung romarang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Monggo monggo. Matur nuwun, Pak. Mbak Limbo Nggih. Nggih. sampun tunggal mawon nggih Nggih, maaf. keringet kula pun Cek telas anu Pak niki pun kula sediane kula asisten yang selalu. Niki sing kula sedia upahi payung Mbak sebelum hujan. Agnes Matur sembah nuwun. ampun dibuka lem buka ten ngomah Nggih, matur sembah nuwun Bapak mugi-mugi. tipis ning dolar nih Matur sembah nuwun Anu, Bapak. Mugi-mugi nganu Pak lancar rezekinipun berkah barokah. Amin, Sukses amin. sehat selalu nggih Pak. Matur sembah nuwun Pak Penewu. matur nuwun dhewe mawon Pak sewa pengering keringat Pak. Niki kula sewane kipas. Sewa kipas Pak. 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 Ternyata yang setia itu selalu kalah dengan yang selalu ada. Iya. Tandakan kok. Mbak Nike, Dalam. Mbak Baon, Iya. dalam maaf ya. Ora apa-apa no. Ora apa-apa. Sekarang Pancen iki wis dadi nasibku kaya ngene iki. Nuwun nggih. Aku ora kaget karo nasibku no. Mbak Baon. Iya ya. Aku Iya ya. aku ki wis tak rewangi ning burine Pak Penewu ngene iki. Urip ono. Ngono aku ki umak-umi lho Pak. Urip ono. Lho. Kok gedhe ngono lho Pak. Kowe ku ngene ngono. Bojo kula berkorban lho Pak.
ternyata pengorbanan yang Oke, sia-sia. matur nuwun. Matur nuwun Pak Mbak Menewu, Agnes, sehat selalu. peparingipun. Sukses selalu Nggih, nggih, Mbak Mas Bet, matur Dalang. nuwun. Nggih. Sampun menika. Sampun, Bapak Pak Menewu Nggih, sampun niki- minggah panggung. Enten pamundutan Nggih. Nggih. saking Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura lagi. Nggih, Mas request lagunya Timbangono Katresnanku Mbak Ayu, Mbak Ayu. Memanikmu Mbak Agnes. Ya. Saweran 500.000. Alhamdulillah. Nasib. Enten malih niki. Nggih. Assalamualaikum Mas, kula sampun transfer badhe nyuwun tembang sesideman. Lah niki mau sampun. Oh sampun, nggih. pas, Nggih. pas. Nggih, pas niki. Sik, wae iki. Jenengan padosi. Dari Mas Marjio Godean nyuwun langgam rengu. Agnes yang nembang, gandeng Ya. Agnes wis nembang diganti Mbak Ayu gak apa-apa ding. Ya. Om Keswan lho iki. Oke, Ding. Oke, Oke, Ding. beres. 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 Nggih. Siap. Sik Lajeng. udirimen menika. Nah, sing sik pundi riyen? Oh, nggih. Sik. Sik rengu napa rengu riyen? Lho niki Mbak sinten niki sing gadah tengu? Rengu, langgam rengu. Oh, tak kira ki tengu. Mbak Ayu ingkang pun Monggo kersakaken. Mbak Ayu. Monggo Mbak Rengu nembang Mbak Ayu. Mbak Ayu kok Mbak Langgam Rengu. rengu. Monggo Mbak. Ya, ya. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Mbak Nike. Sugeng dalu Mbak Ayu. Mbak Bau. Iya, sugeng dalu. Nggih, kok pucet toh? Pucet nok, lho soalnya wis dilunasi wingi kok yo kowe kari cok-cokan. Kok Dadi ya ya pucet pucet. banget toh ya. Wes lunas. Lho, Wis dasare pucet gek nganggo inilah spray Hello hidup Kitty tidak, apa. tidak punya harapan iki mesti ini iki, Pon. Ya ora apa-apa. Sehat, sering alhamdulillah, makan, nggih. Gitu. Karang wis Umpama bacot ketara pucet ya umur ki menentukan. Umur ki yang menentukan Iya, kepucetan iya, ae kuwi. lho delok. Kaya umur ki ya menentukan. Lho, lho. Ngapa kok nunjuk bojoku ngapa? Aku ini kan Oh, iki garwane jenengan to? Iki garwane jenengan. Lho, Lah kepiye to? Wong bagus dhewe kok Eh, ngene. sapa nggawa luwak tekan kene? alah, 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 alah. Sik. Kene. Delok ta? Kene. Delok ta? Kene. Tuh, Garwane Mbak Ayu. Iki garwane Mbak Ayu. Lho piye to? Gagah. Lah, Gagah tur iki cedek ya ngene iki. sikes iki. Mas Keswan kok Om Keswan. sikes. Heeh. Mas Sikes piye to? Mas Keswan kok sikes kok. Sikis tunggorono iki. Sikis Kene, tunggorono. kene Mas, iki bojoku main karo Mbak Ayu genti kono. Ya, ah. Nah, gek aku karo jenengan. Ah iyalah ganti rasa. Lah kok dadi tambah kok marmut ngene. Lah ning piye to ngene, iki? Bu. Kok marmut Kok piye ngono to? kok marmut hamster. Kuwi wis. Lho kuwi wis untek-untek iki tambah. Lho, tenan sing aku malah ndredeg aku. Lah apa? Lah Mas Keswan nganu Mbak Ayu kuwi dadi kaya ngono ki aja aku ya dadi kaya ngono kae. Ora padha wae. Dadi sak biteng kok dadine. Lah wis cilik dadi cilik menarep kaya ngapa? Monggo Mbak Ayu minangkani Mbak Ayu. langgamipun rengu pun kersakaken. Bejejer karo garwarane, garwane monggo. Garawan. Kowe kok aja Ngatur idolan. bae nek kene iki Bu, jajan. apa-apa. ora usah idolan, kae dhewe-dhewe. Oh iya. Kok dukane Pak Lurah, dukane Pak Penewu. Dukani Pak Lurah. Ora ya padha wae ta. Tidak boleh Wis gek nembang idolan. nyambut gawe. Lah situ ngapain? Lah ya aku ya nyambut gawe ket mau nyambut gawe beleh-beleh kuwi kok. Yo lenggah mawon nggih. Ah, wis lungguh wae. Pun nggih. masalah. Ora usah gocek iki to wis rasa semen. Nggih mboten sak digoceki, tenang mawon. Pun mboten bahaya, tenang mawon. Nggih.
Kok ndak bagianku mbok cowok engko malah repot. Udah dia lagi satu keluarga wis saling curiga. Satu Kepiye to lho iki jan Mbah iki nggo hitung-hitungan ki jan tenan kok ya. Dalam rumah tangga kalau sampai salah perhitungan akan hancur. Mula Pak Keswan ya penuh perhitungan. Loh, bolo aku orang tak kandhani. Biasane karo wong liya ora apa-apa. Ha iki karo bojone dhewe kok perhitungan iki kepiye? Yo kebangetan karo bojo dhewe kok hitung-hitungan Mas ya. Lah kowe iki mbela sapa to, Pak? Aku kur di sing ngenehi tak belani nek ora nek sing ngenehi ora belani sapa-sapa aku. Ayo, Mbak Ayu. Memanise marati Rasa kemayu sing dilem manis ki ora kowe nang pengen jiat mentep. Dadane memanise ngono ki aku mencap-mencap. Bacaane mangpra Kandes luas nang sem make Rena wengi mangetra montang manting tanjana kang masira dewang bagus gampang teman hamba beda Sampun, Mbak Ayu sing dikersake dari Singapura. Singapura. Sanes. Oh, sanes. Sanes. Sinten Oh, menika? sanes. Niki wau saking Saking dene. saking Mas Marjio. Oh, Mas Budian. Marjio. Mas Marjio. Matur Nggih, nuwun, matur Mas nuwun. Marjio ingkang mirsani. Kok nek lali Apane? ana titipane ora? Lagi sing WA. Lah berarti digawa kae. Oh, berarti wis mlebu kene no. Alah, Nek nyeluk AA. bocok AA. Piye? Gerajet. Masalahnya gede. Mbok liyane AA. Dan apa? Kan ono UU, ono II. Mas Dalang niki saking Dalem. Mas Kisut ngersakaken liwung. Lewung. Nggih. Mas sinten? Mas Kisut. Mosok yo asmane Mas Kisut. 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 Matur nuwun Mas Kisut. Nggih. Pak Wardoyo wau Wardoyo ugi. ugi, mangke liwunge Terima kasih ya ditangkap. Mbak Ayu. Nggih, matur nuwun Mbak Ayu. Nggih, monggo. Nggih, mbok bilih mangke ugi Pak Lurah, Patuk Pak Catur ugi ngersakaken lagun paring dawuh. Pak Nggih. Lurah, nggih, ampun ngantos mangke WA kula. Jane aku mau ampun ngantos lho. Ampun ngantos. Jane arep ngersake lagu. Nggih, monggo mangke Pak Lurah paring pangandika. Monggo. Nggih niki enten melih niki saking Pak Mujiono Pak Kerjan Mujiono Kerjan. yang ada di Bekasi request Nyidam Sari nyawer 300.000. Alhamdulillah. Terus Yang ada di Bekasi ya. niki wau enten melih niki. Nggih. Nah, Kae lesu. Nyuk. Nyeluk aku sembrone nyeluk aku apa? Nyuknya. Oh iya. Ora arep saru aku. Niki sik pundi rumiyin Mas Dalang. menika ingkang Nyidam Sari. Oh nyidam Nggih, saya. Nyidam Sari. Tidak bisa. Ngomong ngono lho Pak.
Nggih kan nyekar Mbak Iu. Mbak Iu. Nggih, Mbak Iu. Oh, Mbak Iu. Wah. Yo, Mbak. Iu. Sindene Ya si dari Mas sempurna. Dalang, Mas Gading iki juara kabeh. Juara kabeh. Nggih, niku sinden sempurna. Sinden sempurna. Turune sing ngrebab ya. Pokoke kabeh iki sing ngrebab. Nggih. Ya nggih dadi Luar biasa. dari Bu Prastiwi sampai Mbak Agnes ki Iya, jos juara. wantene. Nek jos Mbak Agnes tok. Ini kok ngomong keswan nggih ngaten niku kok. Nek Mbak Ika sempurna. Sempurna. Nggih, Jos. sempurna. Ken jos. Iki jos. Bu Prastiwi, Bu Prastiwi. Mempesona. Oh, Pesona. mempesona. Nek ramune mempesona kualat Aku ki nek tak pikir-pikir ki kepenak Bu Prastiwi. Lah ngapa? Lah engko umpama sari ra konangan kok ngene iki. Kula yo Bu lah mbok mriki. Ayo Mbak Iu, ngedam sarine dikersake ceket-ceket pamundutan kata sanget. Nggih. Aku nek masalah cecek iso mripatku tak Lah buang. yo ngene lho, ngene rada jentit set, tangan ngene set. Cek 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 cek. Lah mripate guang rono, guang rono. Engko nek dideroki bocah. Mosok bar nyanyi mulai ra nggo mripat. Cek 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 terima merembang ning Maksudnya bocah. kuwi mlirik rono. Alah aku lirik kowe dadi masalah. Masa masalah itu akan terulang kembali. Mantanku. Hah? Mantan. Sopo sik mantan iki? Mantan Endi? apa? Endi, Mbak? Ya iki iki mantan. Lho, ra percaya. Kuwi. Nggih. Mantan sing aniaya aku ki ya iki. Nggih, Mbak Ika. Wis mesake aku. Nggih, ketoke didukunke ning Babaut. Wong Jelas. kula wae yo entuk Babaut niku tekne didukunke lho Mas Dalang. Dukune ya bapak nini kan niku. Ini mergo kesuwen ya didukunke kula. Nyidam sari. Wis ora usah nesu-nesu. Ora. Kene. Ya. Ora ngono lho, Nok. Piye? Ngono nek nyeluki kuwi. Oh, Klambine kan gambar kucing. Riniau. Enggak mau. Riniau. Enggak mau. Riniau. Enggak mau. kok ngono lho. Kayak maju, rusak. Baru mau. Monggo Mbak Ika. Nggih. Monggo Mbak Ika. Menika pamundutan saking Pak Mujiono, Oke. saking Kerjan. Kerjan. Kerjan ki Kerjan. Anu. caket mriki nggih Pak nggih. Piyungan teng pundi ngeten. Yungan kepiye Saking to yo kerjaan. cedhak kene lho. Nggih. Nggih, Pak ingkang Mujo. wonten Bekasi. Mbah Baut ditimbali. Ada instruksi dari Pak Penewu. Sinten niki Mbah Baut? Ada yang bisa saya hancurkan, Pak? Bantu. Arep bantu apa Pak Penewu kok arep bantu awake dhewe iki dibantu. Bablas. Oh, ya. Menika Pak Penewu. Ya. Kalian Pak Lurah, kalian Pak Newu. Nggih. Pak Lurah Langgeran. Oh, nggih. Nggih. Dodok to dodok sing sopan nek karo Pak Lurah gitu. Sabar, Pak, sabar. Niki masalah dirampungke saya mawon, Pak. Lah pripun lho pripun? Penuh ancaman nih. Rondo. Lah sing sae ngoten niku Pak, nggih. Bayar nggih bayar, Pak, tapi sabar, Pak, sabar. Aku pengkeret. Lah Ning iya. wong aku butuh tak panek-panekke pokoke. Ning yo dodok. Nggih, Pak, nggih. Niki lagune lho, Pak. Ampun. Oh iya, Rondo. Spesial. Oh, lagunya Janda Gemilau spesial buat Pak Lurah Beji. Rondo kempling kok Janda Nah, iki- Gemilau. nih, kan modern. Ya. Bagaimana Pak selanjutnya? Oh, iya. Iya, terima kasih Pak. Rondo payu 200 medane perawan iki. Mbak nuwun nggih Pak. Mbak, tak takon aku. Heeh. Nek rondo ki lanang apa wedok? Wedok. Ya kene. Idam Sari no, kayak bariki rondo kempling. Kowe ndek bojo apa Rondo? Di bojo. Lah kene. Nah.
Ate ndek bojo apa rondo? Lah jare kowe bari. Kowe do ndek bojo kabeh kene. Nek barang nek duit kok bari barang sing aku rondo. Wong le rondo kowe jek mono kae kok yo. Anggere nek duit aku ki rondo. Aku wis dadi seksi kok. Sapa? Lopan. Ngerti-ngerti Ngerti-ngertine sing ijab sapa? sing ijab kowe. Kono sah. Kono sah hereng. Aku yo ngono kira kalih atus. Atur nuwun Pak Lurah. Atur nuwun, Pak Lurah. Ayo Mbak Ika dipinangkani sik Nyedam Sari. Ajeng mengki rondo kemblem. Dikumpulke engko dikuk tengah wengi ben manak. Iya. Dek dadek. Sapa njupuk kemblekan gedhek. Gedheke cilik. Nek selambur gedhek mesake 200 kok ajur. Iban gedhek kowe kek nggo ngobatno 40 jek 100 pidak. Wis mangap wis gek yo. Wah, mesakno Ika wis mangap kan. Mengki sisihke nggih kula nggih Mas Dadek. Nggih beres. Aja dipepet ngono kuwi wis cilik dadi gepek kuwi engko. Ora Kok kene iki kaya tekek e. Nek tememplek ngene iki. lah gedhe nek tekek. Sawiyake lho Pak. Arep cilik iki gur barange. Ning masalahe ra ya pengin tak bermasalah mrene. Jarene Mas Gan. Ayo, mangsane kok ya Apa isih iso? rencana. Umur iki. Baut diem. Bagus. Matur sembah nuwun diajeng. Rumangsamu ngalem sampeyan ngono apa piye? Oh lha udu terang ya wis ya. Pak Penewu ki lho. Oh. Bermasalah ngono kono. Ora liwel bermasalah. Ngapa nginjen? Jare kon diem. Kaya Ngene wong nandang asmara. Ya aja marake guyu to, Mbah. lho lah masalahe Kene. Mbane ganggu. Sini. Aku nginjen sedilu wis dadi masalah gini tukang syuting nginjen sewengi ora nek masalahe. Lho kan Beda. beda kae mergo profesi. Itu profesi. Lah sampean kan dagelan to profesine. Nek dagelan ra kena nginjen. Ra kena. Oh mari kita terbuka saja ora usah injen-injenan. Anu pengen nyoteng. Ini Mas, ini syuting Mas, ini. Anu Mas, sarungmu ki Mas, sarungmu kene Mas. Sarungmu men dulu. Nah, rak melu nyoteng ki kono. Wis kene nyoteng kono. Kok senengane Mary karo gaweane wong liya lho, mbok yo nrimo. Wis nek gek terus Wong kok kurang bersyukur. Kono. kebablasan. Syutinge ki ning kene kok kebablasan. Aku ora njikuk syutingku ngomah. Wangun aku. Apa awakmu dhewe Apa dikira aku ki ora iso? Dumeh gur jarene profesional kerjane kok ya teplak. ya Allah. Arep piye? Terus Kene mbangane bojomu sia-sia kaya ngono. Kene tak lurune. Yo ra sia-sia ning wajibe ki ngono kuwi. Walaupun ada yang lebih cantik, aku tetap istrimu yang selalu menantimu di rumah. Wah. Ngono. Yo ngeten iki Bu, resikone tiyang bagus niku dadi nggih. Alah. Ya, Gusti Allah bagus sampean. Aku ki ngrabeni kowe ki mergo sertifikat. Yo nek iso nebus. Ayo nak. Duh dewa jamataku welas sono
merengwak. Aduh lama. Wis ora sagu aku wis ora. Burung iso menep aku wis ora. Lagi ngono mau kok kemaki. Yo wis ngalah aku wis kono terusno nganti rampung aku tang ngene wae. Tak istighfar ning kene wae aku. Wong tuwa iki golek dalan padang nggih. Nah ngono menep to. Menep nek ora kenjulukan kok ngono kae. Mami besok kapan katekan cecer lan wong bagus umpamakna nakoda tanpa prau Wah. menjaga pandangan dari wanita lain. Iya. Iki aja sendal-sendul. Sing ora sambekan. Iki kambekan liyane. Liyane wis ora sendal-sendul. Sing sendal-sendul kaya ambekane. Iki sarungmu ki mau tak go butel apa lelah sabune. Lah kepiye? Sing duduk ki. Mosok sarung tukang nyoteng mambu gorengan. Lah kuwi dienggo nyoteng pirang-pirang bengi. Pirang-pirang dina akhir lunga nggawa gorengan. Terus nono. Nono wis men kegorengane tak uruse. Sasatara ten pepatri ngidam sarias bojo ki gur mernake men apik. Yo. Ora wut-awutan, dipiyak sing bener. Monggo Pak Joko. Cepet, kowe dandan cepet. Kang Mas. Kang Mas. Piye, Dik? Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.